Pirsani tari rampak barong Samboyo setia kawan nggih. Para rawuh panjenengan kula atur pirsani pagelaran saklajengipun nggih utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Reog Setia Kawan nggih. Mudune para widodari, widodara, ayu-ayu rupane lenggak-lenggok melakune koyok macan luwe. Angelajengaken utawi agawe tari srimpi Sekar Jadilan nggih sugeng dalu para rawuh, sugeng Amir Sandi. Medali tari srimpi Sekar Jadilan kairing gending Mama Joko Tole Mama Tetos.
Srimpi Sekar Jadilan nggih. Ayu-ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwih sampun sewanteng dalemipun Bapa Sulin Ibu Sulin sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan nyambut gawe bebarengan HM Audio Sound System nggih saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi mboten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting nggih Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono nggih. Medali Tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending Joko Dole Mama Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending-gending Mama gending ingkang angka 1 jajal ngali nyang Mama Mona nggih utawi Mbak Mona dikai gending urung Mama dados Mama Mona aja ngantuk dong iya
Oh. Iya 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 iya. Original nyambut gawe sesarengan HM Putra Audio Sound System Mas Hafid Ardis Video Shooting. Tapi menungso ning donya niki kudu sing sabar nggih. Soale nggih wonten awan, nggih wonten bengi, lagune Wurung kudu sing sabar Mbak Mona. Nggih. Gending saklajengipun Mama njajal ngalinya genduk Cesa nggih. Gendinge riwayate Mbak Mona, riwayat bengen dados.
layat bengen nggih nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir teng wontene tari serimpi Sekar Jatilan. Ayo nduk genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih. Tapi saderengipun genduk bali nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Sulin utawi Bapak Firman, Ibu Sulin utawi Ibu Firman nggih. Lan ugi boten ketinggalan nggih para bapak-bapak lan ibu-ibu nggih para sesepuh nggih saking dusun Kedawung Dringu. Mbok bilih wonten kesalahan nggih saking keluarga besar Reok Setiakawan, kula selaku wakil saking Bapak Jai nyuwun dongeng pangaksama saagung-agungipun nggih. Dan terima kasih kepada HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid. Terima kasih nggih atas kerjasamanya mulai dari siang sampai malam nggih. Dan terima kasih kepada Ardis Video Shooting Mas Eko Uke saking Dawan Lor Sukodono, promotor Mas Arsa seserangan Mas Ardi. Terima kasih atas kerjasamanya nggih mulai dari siang sampai malam. Kita bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setiakawan yang lebih meriah utawi bisa berjumpa kembali dengan keluarga besar Reok Setiakawan di lain waktu maupun di lain kesempatan. Ayo nduk genduk balik nang kali PP tak kei gendingan Jawa pamit mulai cak karyan Sronen Sakti ditarik alon-alon. Yo.